Piye to Pak E? Jare iki aku anake lah kok ora disayang. Wah, jenes. Pak E iki ra cetha. Lah arep cetha kok piye wong sepedale wis meh entek. Heeh. Nggih. Krasa. Krasa ra, Mbah? Wis ora patek. Wis ra ngoleh itik. Aku ra ngoleh itik malah jeguk biasanya. Capek. Pak Iwai di tanganmu. Woi wei. Kok ndak kleru nyamplok ager-ager. Ora nggo ager-ager, ager-ager. Oh lah kuwi apa? Panas sudan utan panas. Panas-panas sudan. Yo. Kok emosi lho? Syukur. Ya manut sing ngendangi apa diringan emosi. Syukur ramai itu. Syukur gawe cilana kekrek keren. Alhamdulillah matur sembah dhewean. Haah. Dene mbeng iki awake dhewe kajibah. Caos panglipur ana ngersaning kabeh para lenggah. Oh iya. Endi amplope ke mau jar arep menehke aku ora ana dalane. Ha iya. Oh ya ngeris kan lungguh ngono kuwi berarti ya pancen kudu tertib tenan. Ha ya kuwi wajar ngono kuwi. Ha ya. Malah kudu, Nek sing mburi lenggah ya nuwun sewu ingkang wonten ing ajeng sampun jumeneng ngedangi. Oh ya, kuwi wis adat kok dhisik. Ha ya, aja nganti mengko ana apa? Kuwi dron. Ha ya. Kira udan kaget aku ketiga kok udan. Ha iya. Ora apa-apa. Heeh, kuwi dron. Ha iya. Ah, matur sembah nuwun. Iya. Iki mbeng iki langsung wae gandeng ngono bintang tamune awake dhewe dikancani karo penjarane Mbah Waloyo. Iya, karo Mbak Yuku, Mbak Uut Salsabila saka Semen. Wah iya. Mula Kang Soko kuwi ayo diaturi supaya tindak munggah ning panggung. Wah iya. Ah, kuwi wis
Iya, di seperti Mataraman Mas. Duduk, duduk. Wah, karo Mbak Uto, Mbah. Nah, iya karo anak wedok. Wah, langge kaya jane. Lah iya. Ayo, Ut. Kok sik ya iki alam-alaman ya iki sik suasana sawal tadi yo. Wis ora usah hambung-hambungan karo sinden-sinden wis gak masuk. Karo jenengan wae ora karepe. Lah kuwi do hambung-hambungan karo kancane dhewe. Lah iya. Piye to, Pak? Wah. Jare iki aku anake lah kok ora disayang. Anak iki ora jarak gur tak nggo biyen iki kerjane ora patek mempeng aku ning lah. Lahir kowe iki jane meng tak nggo tambah boyok pegel kok lahir. Ning kula niku gumun lho, seprono sprene dadi anake kok ora ngerti mbok niki sing endi. Wis mati kok mbokmu kuwi. Aku njur ngawur ora. Moko meng sepele. Meninggal karena apa, Pak E? Mbokku iki. Kelili penondo dadi kuwi ketiban ngono lho, Mbak. Oh, lah iya ning pas nggon udun. Wah. Lah iya. Awi lujeng dalu Mbak Ucal Sabila. Wi lujeng dalu, Dek Mas Da. Ya Allah, sampean kok kabare? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wah, kula kelingan dhisik jak umur 3 tahun jak dolan ning nggone Mbak U jaman isih daleme mbayat ngono kae lho. Ya iya. Mungkin apa? Saiki sampean wis tambah gede, tambah ganteng lho. Oh, napane? Iya. Loh. Iya Pak E ya. Oh lah iya. Iya Pak ya. Iya. Aku menginjani bae bengi iki wis. Kok ngiyani bae. Iya. Pokoke kokan lah iya. Matur nuwun kalian para panitia kalian pengurus. Apa jenenge BIM anu Forum Bumdesma. Jumbo kalian adicara dalu menika. Nggih. Menika sekalian peluncuran. Nggih, peluncuran utawa launching badan usaha milik Desa Bersama Kabupaten Gunung Kidul menika ngiras pantes sekalian penutupan hari jadi Gunung Kidul ingkang kaping pinten, Mbah? 192. Oh, 192. Dadi semboyan to logonipun Syekh Kinasih ning sami. Nggih. Dadi nresnani sapa wae. Nggih. Aja pilih-pilih. Ini nek bojone wong ya aja ah. Lah tegese iki sesama sesami ngono ya tegese ora pilih-pilih kok terus ya nek bojone wong ya ora etuk to Pak. Ya tresno kena ning tresno sebagai sedulur kanca utawa rekan utawa ya apa. Meneng wong muni ngene kok wiyagane do serak kabeh ngono. Mergo widu nglakoni kuwi. Kuwi uga jahat widunan wong. Lah soalnya ya rada nyinggung ngono lho jenengan iki. Ora nek aku ki wong wis jujur sempulur rumangsane wis tuwa ki wis menep ya nduk. Aku ki ora mikir sing kepiye-kepiye kejaba nek kenjelukan sendok ki aku. Oh, kenjelukan sendok piye? Lah ya nek wis menep kenjelukan sendok rak ya mungkat. Oh iya, mobil meneh. Pak E, penontonnya luar biasa. Disapa? Iki TBG iki kebak tumplek blek dadi siji sedaya rawuh. Matur nuwun nggih, sugeng rawuh Bapak Ibu sedaya, sekecaken lelenggan mirsani ringgit dalu menika. Ning lemu matur klaru. Lah kepiye to? Tumplek blek dadi siji ya ora dhewe-dhewe. Maksudnya dadi siji tempatnya ning kene. Maksudnya iki mlumpuk ngoten lho. Nah, lokasi. Aja dadi siji lah ora iso nonton nek dadi siji kok. Iya ta? Lah mati kok. Wah, jenis. Pak iki ra cetha. Lah arep cetha kepiye wong sepedale wis meh entek. Heeh. Nggih, Mbak. Cange
niki kalih anak kula pokoke nderek mangayu bagyo iki matur nuwun karo sing rawuh ning guboku iki panjenengane Pak Tukiran karo Pak DRS Wastono. Pak Wastono, Pak Tukiran sembarang pokoke piyayi pira ngono kae tenan tak godhok kowe wedang suguh wedang. Wah bojoku ya tenan lunga 3 jam golek pacitan. 3 jam ki golek pacitan nganti. Bareng entuk ki ya ming bolumprit. Sitok. Nek ya tetep dintekke karo. Nah nggih lah ya. Lah ya enake jenenge nek tamu ki disuguh menyenangkan sing nyuguh ki ngonten niku disuguh napa mawon ki dirahapi. Lah ya ngakali rekane ya tak suguh payek nutup lho sik gede banget teh payeke telu tak sendek-sendekke. Mengko tem anu payek picak. Kok picak to, Pak? Lah ora ana deline ora ana apa-apane. Ya meng tepung cok aneh. Mbok ra ngisini-sini njenengan ki wong mampu lho, wong sugih kok nyuguh kok gur payek karo. Sugih lah wong aku ki sarapan ning Surabaya. Nang Surabaya ning Jogja. Mangan sore ning Semarang. Wah, wis tenan aku ki ngombro-ombro ngidul ki nganggo jeep mulih ngalor nganggo sedan ngetan nganggo truk rono nganggo bis. Warang sakek mobile oke apa? Saking bingungku dadi ning ndi-ndi meng mlaku aku wis. Piye mbok cangkem? Tak kira nek wong brewu ngono kok ya pancen. Nggih, Dik Mas Dah, menika pripun wonten dawuh? Oh, nggih mau enten. Wonten pripun? Nawala ugi kang kintenaken. Nggih. Wah, sendene seragam kabeh. Kula rasa jeruk. Ya seragam to bae jenenge kompak ya ngene iki. Lah iya. Nek ora seragam ki ora rukun. Lah niki jenenge guyub rukun. Monggo brose ya padu abuh. Padha piye lha iki nek sing beda lho. Kok terus ngarah rono. Ibu beda. Ning ra manggone kene kabeh. Apa nganggo bros kok nang kene iki ayo. Lah ya kaya wong India ki tengah-tengah kene iki. Aku curiga sing dimatke kudu brose ayo. Dudukane. Nggih. Aku ki wis tuwa. Lah nek wis tuwa ngopo? Ya gek nek cara kambil ki malah kenrose gedhe. Ya wong tuwa renom ya padha wae. Ya. Diwaca. Iya, heeh. Diwaca ning titipan Ira Sembrono iki amanah. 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 Matur nuwun ingkang sampun maringi napa niki? Surat. Nggih. Ki lemes nek rano ganjel iki mbuh angel banget. Jangan khawatir ganjelnya di sini loh. Wah, tadi cah waktu titikan semene iki nyok. Wis sama cara? Saged no. Ya nyok wacanan. Lah kan sing beto jenengan iki diwaca sisan to, Pak. Ngujare ngaku nom kok kowe iki anakku kok. Aku ki lampune cara-carane wis gur karek 5 watt. Dari nyengkake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Pak Supreh Jeruk Sari Wonosari. Nyuwun gending Caping Gunung. Wah, andalan kalih Grajakan Banyuwangi. Oh nggih. Kabimo kula Ibimo. Lek Ros. Gendeng menika kula kentonaken kagem Bapak Suroyo Palian kalih Bapak Dito Randu Kuning Baliarjo. Ugi kalih simak kula Mulosari Palian matur nuwun saking Pak Suprianto Jeruk Sari. Berarti iki nyelawe nggih. Oh ya rong lagu ya, Pak. Lah iya no kok. Ya mengko dipinangkani, Nduk. Nggih, mangke. Dideleh kene sik. Kadosipun kathah sanget. Deleh ngendi, Mbah? Anu, Pak. Kene wae, kene wae. Kene. Titip nggih, Pak Mati. Nggih. Mangke kula pendet. Rasa dicethakne. Lah gur titip. Lah ya titip ki namuke dipendet meleh. Mangke dibagi, Mbah, diwaos. Kok piyek lho, wae sampean ki kok. Wah, jan wis ora. Aja tekan maca to le wong serah cethok. Aku ki ora patek weruh nang anggere tak gremengi nang anggere nyep-nyep ki huruf S iki aku. Apa huruf ki eneng rasane lho huruf S. Anggere nyep-nyep nyo wacan. Adek puno. Aku ku mbiyen sekolah ora diajari maca mek diajari nulis tok. Lah kepiye kok iso reti tulis nek ora iso maca? Iya. Nek iso nulis ki iso iso nulis ki otomatis iso maca. Ora mesti kok. Nek iso maca kuwi otomatis iso omong. Lah sampean ora iso maca kok iso omong? Ya men ngomong iso kok. Ya. Penang ge tak wacane. Kagem Ki Yusuf, kula nyuwun lagu Langgam Sesideman. Nggih. Saking apa Mbah iki, Mbah? Lampu sing maca saking dene. Saking RM Seafood. Oh, nggih. Seafood. Ngerti
ngerti si Putra bah? Ora ngerti. Ngerti aku. Apa? Kakangnya sifat kalau aku. Seafood itu makanan laut loh. Pakai bahasa Inggris. Ya, seafood makanan laut. Saiki men keren ki opo-opo nganggo bahasa Inggris. Oh iya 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 iya. Tani Mandiri depan PDAM Gelung. Nggih, Pak Tukino TTD. Rek ngatur. TTD iki apa? TTD niku. TTD iki apa? TTD iki tertanda. Oh iya. Nyong, ora nang apa-apane kene. Alah. Aku tulisane kagem ki dalang. Nek diopeni ning kene. Ya karang saiki iki jamane kemajuan, Nduk. Kemajuan. Nggo apa-apa iki saiki wis dipindah jenenge men rada keren. Lah nggih. Sopir iki ora gelem diarani sopir, saiki driver. Wah. Keamanan ku ora gelem keamanan security. Tukang ngepel, tukang kebon iki saiki jenenge cleaning service. Cleaning service. Wee. Lagi wadah sego wis saiki dilih. Apa napa, Mbah? Magic jar. Penanak nasi. Ha nah, iya. Ya, iki terus ana neh yo. Wo. Ana neh. Wonten niki ngangge WA. Misap. Kak, sing ndi iki? Mbah. Kur dilongke HP-ne kon ngecas iki ora. Baru mengetik saking Pak Hendro Pleret. Oh, Pak Hendro Pleret. Nyuwun lagu Jula Juli. Oh, nggih. Saking Pak Hendro Radio Swadesi Adiloka 99,9 FM. Nggih. Konco prihatin lahir batin. Nggih. Yeah. Konco semangat dunia akhirat. Nggih. Wonten iklane. Wah, diwacake ra iki, Pak. Oh, diwaca wae timbangane kok dadi masalah. Heeh. Engko mesti bakal di-endorse. Ha iya. Obat ungkris-ungkrisen. Oh. Obat ugris kuwi liyane kuwi ora nang transferane ngono blas. Mboten enten iki. Mane ora sah tok waca wae. Lha kok jare dikon waca. Eh, ora ngono wong urip. Ya, matur nuwun. Matur nuwun Mas Indro. Pak Indro Pleret dari Swadesi Adiloka. Lek maca dileti. Dileti. Aku genti ngono. Heeh. Ah iya iki. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Da, kula cipta kulegung nyuwun dadi ati ingkang nyekar di Mega katur sedaya pandemen ringgit Pak Cucal sugeng midhangetaken matur sembahan nuwun. Iki ya ana dobel sing nyuwun dadi ati saka soto bakso Mbak Titi tim Zona Street Food. Iya. Heeh, iki ana meneh. Iki sampean sing maca. Kandane aja kon maca kok kuwi iki. Iki aku sing tulisane apa munggah medun kuwi ta. Anggere diolak-alek ora ana isine kok aja dikekke aku ta, Mbah. Nyoto aku kuwi lho ora iso iki tulisane iki munggah medun ngono kuwi. Ya nek tulisan iki ya ngono kuwi. Saking kula jenengan nyamar, Mbak Udun. Oh, padha dene lek ora ndono kok muni iso. Coba jenengan. Aku nom. Genah beruwet ngene kok nyamar. Padha ya iku bedo le maca. Ha iya. Bapak Sanjana, nggih, anggota DPRD. Oh, nggih. Mbah kok tilake wis disuwek ya, Mbah? Iki mau mesti enak isine. Aku sing nyuwek aku. Ya. Suwekan-suwekan dileh kene nek sing butuh jujuk kono. Mangke nek yuwun lagu nebras mawon rasa jujuk kono. Ha iya iki. Ala senengane kok metu kono lah ya wis. Bablas angine, ijak mawon jujuk mriki. Ha iya. Ora apa-apa to, Pak, ya mau dhisik kono. Kuwi enten meleh. Iki enten meleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak nyun lagu Wuyung. Oke. Okay. Apa? Wuyung. Nah, sing cetha kok ndak darani nyidang sari lho. Oh ya wis cetha lho. Iya. Ingkang nyekar Mbak Mega. Heeh. Iya. Transfer 100.000. Wah, dari Kota Baru Banjarmasin. Matur suwun. Yeah. Assalamualaikum saking Pak Agus Surahmat. Nggih, okay, niki kok ya ana wisap sing mlebu teng kula iki tak golekane sih. Nah, dadi iki transfer, beliaune transfer. Ha iya. Iki ya ana layang. Iki gone dalange, Mbah. Oh, layang Kalimasada. Eh, iki ana tulisane iki lho. Ana tulisane iki lho. Kendang 350. Demung juang 20.000 lho. Ha iki ana jenang gula saking Pak Amin sampun transfer ke Mega. Oh iya. Matur nuwun. Luar biasa sambedhek Mas Da ngasta wayang iki sing ngersake lagu wakeh banget. Lah iya. Lah aku ndalang suweng iki ora wong njaluk apa-apa lho. Malah sampean sing njaluk to.
Mana aku sing jaluk. Lah kok iso dalang sampean iki? Wah, aku ki nek dalang sewengi ra meneng. Ya dalang ki ya sewengi ra meneng. Lah iya. Wong aku ki wis tau ya latihan. Iki arep cilik ki ra termasuk pinter to. Hmm. Nah, aku ki ya latihan sritin kurang dhuwur, Mbah. Sritin kurang dhek. Srit dadi sewengi gugur serat. Sritin. Le ngopo? Arep suluk Sri Tinon kuwi lah terus. Sri kurang dhuwur. Sri kurang dhek Sri. Wis ora dadi-dadi ya. Lah ya kudune iki aja dipunggel Sri Tetok, kudune Sri Tinon nah semono. Lah gek Sri wis kurang dhuwur. Lah ya. Pun mboten sah serat-serit Sri. Iya. Niki wau sing pamundutan saking Bumdes Mambaturagung Nglipar. Nggih. Ngersakaken Tiwul Gunung Kidul kan Sesi Deman. Nah, menika Sesi Deman sik dipinangkani sing apa? Yeah. Lemes-lemes sik. Iya. Lemes-lemes sik nggih engko rampung. Monggo nggih menika anu Mbak, sapa sing pinangkani? Ayo kalih Mbak Uut sik kaya engko. Oh iya. Bukaan niku. Iya. SSDN. Sesi Deman. Sesi Deman. Diam-diam. Iya. Nggih, di bawani monggo. Iya. Bawani Nduk Cahyu kaya lek ngajari bapak kae. Iya. Tandang kula. Ya, Pak. Sabar, Pak. Wiwitane. Bener-bener wis anggere ngarep dhewe iki bener wis ngono salah. Nah iya. Wiwitane dhisik dhewe ya. Handere sa iya ana sing ora dong to nderek sang pekik pekik iki jeneng wong apa-apa pekik niku jare MC ya nek Mas pekik jadi ora sing tenan to pekik iki apa ngono lho pekik niku pinter oh iya bodhe mbok mone nderek lha jeneng sing langkung pono pekik niku napa aku lahir ki ora disangoni pekik kok eh pekik iki lho ngene iki lho kae dekek dedek pakai ini Mbah Waloyo kuwi. Aku ra ngoneke, aku anake ra wani muni. Mbah Waloyo pekok lu ra wani, wong anake kok. Mosok ngoneke bapakne pekok. Wong lanang kok pekok, ya ora kok. Aku ya ra wani kok muni. Aku ya ra wani muni Mbah Waloyo pekok ngono ra wani. Wong dagelan kondang misuwur kok mosok dilokne pekok ra ya ora wangun to mosok Mbah Waloyo ki pekok wong intelektual kok. Diomongi lanang kok pekok. Iya bagus. Kak jeruntul-jeruntul iki apa iki? Iki mentok kok ireng aku nek terang. Kanjenengan iki disekel sirahe lho ya mesake ya. Kurang medhun kok ndak ketembak tak ngene iki. Kaya arep tiarap. Ya arep nyoting kaya. Priya bagus kang olah budaya wei ngajari suarane ya ngene iki carane ngolah swara iki pancen ya kaya le ngajari bapak kenduk dadi lah kepile jenengan ngajari kepripun ya swara ki pas kapan to Pak sing ngajari kok aku ora kelihatan pas kapan. Lah kae dek bengi-bengi ngono cethok. Niku ngajari ya nganti gembrob jos. Bagus. Ayo. Selate gembrob jos apa? Kok latihan nyanyi kok gembrob jos? Lho. Wah aja jelas-jelaske gak ayo. Selare joget aku ki 3 taun ora joget aku. Kesuwen. Lah iya. Sowan menyang kutha Gede. Ngelondri Abendara wes pokoknya kaya sing ngajari bapak ngono nggih manut iya terus kayung yon nek sing ngajari ingkang rama menika nggih lah kan kedah berkibar lah menjane kedah nirokaken sing berkibar niku rendung bir selendang kuning oh
Kang saking ela bokir adukir lambeku tipis ora iso kono kuwi. Wah, lha kok kang terus dili wong wedoke anggere maune kandel dadi tipis lah kerep dilipeni ta dadi. Ya sabun lipene dikrukut melu kelong lambene. Zaman corona biyen iki anakku ku yo nganggo lipen kandel gak nganggo masker dungake didukke bareng dibuka ku sak rai abang-abang. Ya jenenge nganggo masker. Lah iya anggere kunggan didukke. Iya. Ora dibuka no dadalah. Suara kurang permana ning wasis ngungro. Hangung romarang bendoro ngerayu juragan sang diah ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesidemang sampean iki ngopo ya dadak ngene-ngene tembak ngajari sing demung kene. Mangsane dhewe. Lah iki muridku kabeh nek ora mukir lho. Apa menawa sing... nggih trima gadah guru kados ngeten iki. Lah iki sing lulusan pertama. Nah, saiki sing ping pindho iki ngomah iki tenan muridku ya semene kuwi kentir kabeh. Sare sampean guru mbok dasal Mas Ron iki diwarai ngendang. Ayo. Ngene. Niki ngeten. Ngeten pripun? Aku ki wong ora pelit, wong lomo. Nggih. Okay. Ngelmuku ki nek ana murid tak nehke sok. Dadi aku wis ora nyimpen blas. Lah mulo niku to, gandeng jenengan niku guru sing dituladha oleh murid-murid e. Jajal. Oh, ngendangi. Ora piang-piang. Jare sampean guru lah sampean wis ngremehke wis ngajari kok ya. Ampun meng ngendika tho. Ayo. Aja meng teori tho. Ayo. Di persani piayi 3 juta lebih lho. Iki ngendange kecil. Oh, kecil. Aku iki kuwatir nek do ora iso iki men. Wong kok ling gleleng timen dasal ngendang ora. Oke. Heeh. Langgam apa jenenge? Sesi Demang. S E S S J D E M. Oh iya. Siap. Engko abane ana ya. Gadal. Jaluk. Ayo. Luweh becik patena. Wah, Semarang. Jangan lupa
Sithik wae lah kepenakan sing ngendang. Lah urung rampung lho, Mbah. Men dirampungke sesuk. Anggepe aku iki kuwatir kae kesaing yo engko ora payu lah aku sing cilah. Alah. Ku oleh sumbar mang wong-wong. Urip ayo. Urip. Mabur. Agustus. Wah. Iya. Bapak lahirnya mesti bulan Agustus. Seking kidul Gunung Merapi. Aku bareng eneng lahir Agustus ki nggon aku wis tau eneng wong nekat. Nekat opo? Pokoke booking restoran pokoke sing jenenge Agustus ki gratis. Tenan kabeh do setor KTP do mangan gratis. Lah koncoku ki yo setor KTP. Wis mangan gratis bareng ditonton KTP-ne. Weh, jenengmu do Agustus iki. Lah sinten? Jenenge sapa iki? Iki bar Juli, lah nek bar Juli ku nopo? Agustus, oh iya bener. Oh alah,
jenenge iki Bar Juli. Lah yo kaya tok mlebu terusan. Lah yo Bar Juli apa? Agustus. Ya padha wae. Sembanuan nggih Pak Bar Juli. Pak Agus kok bar. Ganti. Matur nuwun. Wah, berkah barokah paringanipun. Dideleh kono sing pernah. Ngerti, ngene Pak. Kono wae. Apa tak kayak nggon selempitan? Ojo, dideleh kono wae. Selempitan. Barokan. Ya niki enten pamundutan dari kru sate kambing Cemoro Jajar 02 iki sing cabange ning Kepek ngono kuwi. Oh nggih, sate kambing Cemoro Jajar yang kedua. Minta perahu layar salam-salam buat penggemar Mas Duda dan kru satu Cemoro Jajar 01, semoga sehat selalu, lancar rezekinya, payu sik dudulan sate. Amin. Yeah. Sate kambing kesukaan saya ya kan. Wah, kambing aku wis tau kuwirangan mergo wedhus. Kok aku wirangan? Lah dibantu karo bumdes kuwi aku dinei cempe no. Iku 2 taun ilang kok. Ilang lah dijukuk sapa? Lah ganti wedhus kala wis 2 taun nomo dadi cempe. Ayo. Oh, lah iya nek 2 taun wis ngomongke masalah kewan. Ayo masalah kewan. Jadi tak takon, kewan iki sing paling ngeyel apa, Mbak? Ora eneng kewan kok ngeyel. Eneng. Apa? Kethek. Wah, wong ngeyel ora percaya. Kuwi ngeyel to, Lan. Kewan sing paling ngeyel apa? Ora ana. Kethek. Wah, ora. Ngeyel. Sampeyan ki aja ngeyel, ndak diloki kethek. Kok malah ngeyel lho. Iki mek arep nek dadi saiki tak takon. Apa? Ana kewan sing percayawan. Percaya ora kowe? Apa? Babi, percaya ora kowe? Ya ora. Wah, berarti ya kethek. Ngeyel. Ya ya wis nek aku ngeyel lho, aku percaya kowe. Ora. Ora tetep kethek. Berarti ya percaya. Nek percaya. Percaya ora to, Dik? Percaya wis. Mbokku percaya. Percaya wis ben babi. Serku ki menawa dinekke kethek malah babi. Wong tuwa dilawan. Ya dilawan. Aku pokoke aku ki tenan kok sing jenenge wedhus ki tenan. Seneng. Wah, kok seneng kok dirabi. Wong wedok wae akeh kok seneng karo wedhus. Seneng ki ya cewek ngono lho. Lah, apa sih? Wis sisan lengku ambyur. Ora ne wong sing gelem wedhus. Wong kok le muanah. Wis ora. Senenge kok ya seneng ngingu, ora kok seneng. Wis ngomong to ki. Wis. Nyuwun. Memanik saking Pak Slamet sukses ngantos tancap kayon transfer 200.000 saking Kampung Rambutan Jakarta Timur. Nyuwun pepeleng saking Pak Haji Lukito matur sembah nuwun. Iki ya ana nyuwun lali janjine saking juragane Legondo Wonosido Mbah Warni jeruk legi. Mugi sukses Mas Da matur sembah nuwun sawer 100.000 nggih. Pun diwaos. Wis pirsa nomer rekeninge, Mbah? Walah, ditulis berarti ya. Wis ditulis kok iki pancen akare. Besok iki sampean ya ngono. Dadi kene iki nggawa tulisan dikalungke nomor rekening. Utawa barcode sing gedhe kalungan barcode. Aku tuwi ndi ya rekening listrik ngarep. Iki marak masalah kewan iki arep mlegongke aku rek kan. Lah ngopo? Lah ya kewan sing ayo dhewe. Lah saiki tak takoni aku. Apa? Kewan sulan sing tenan iki. Kepiye? Iki ana kethek loro. Kakangne karo adine nyabrang dalan. Lah adine ku plindes motor, kakangne muring-muring ora iki. Ora. Wah ya sabar kowe berarti. Sabar. Wong iki sabar ngono kuwi. Sabar. Kok malah guyu. Kok malah guyu ki to? Aku ya to blek. Nek umume ya muring-muring ya. Heeh. Ayo muring-muring ora. Kakangne iki lho muring-muring. Ora. Berarti sabar. Lah ora no tulungi sak ge muring-muring ngono. Ya wis gak iso. Sampeyan apa karo keluargane kethek iki. Eh, Pak. Kok apal men karo keluargane kethek kuwi? Lah aku kan turunan Anoman. Ora kuwi dhisik iki ngene lho, Mbak. Ye, ye. Zaman perang dhisik to. Oh, iya, iya. Ha, simbahe apa? Simbahe kuwi, bapake iki. Iki kan melu apa perang. Lah, keplayu pelurune apa entek to senjatane. Melayu ning alas ana kethek meteng, lairan terus dipek, digedhekke dadi Mbah Waluyo iki. Oh, ngono critane. Lah, kethek kuwi tak gedhekke to. Terus duwe bojo kethek do kethek lair, putu, aku tuku. Oh. Ono ki keluarga. Pokoke awake dhewe ki sak peranakan ngono. Kene padha-padha.
Wes padha-padha ketek rasa dolok-lokan. Iya. Ayo. Ngono. Iki napa, Pale? Memanikmu. Memanikmu. Oh, ngejak kuwi mbakne kan kuwi gek do nakal neng kono. Iya. Ayo. Monggo mbak Nike. Sepati kanca-kanca. Kanca-kanca. Seneng. Iya. Mengikuti lomba kerawitan putri ya dek, yeah. Gunung Kidul mendapatkan juara 2. Sedek ye, luar biasa. Anakku yang melu wingi sak ngayo Yogyakarta ki. Apa? Lomba kerawitan sinden ki nomor 1. Pesertane 10 ning sing 9 ki bisu kabeh. Aku bisu kok melu lomba lho. Bisu kok nyinden iki kok ya. Lah ya jenenge tekan kono nduk ra iso ngomong kok embuh disangket karo anakku kok piye. Ayo sampean kuwi kok ora. Iya. Pripun Pak? Jarwo ketika pripun Pak? Oh nek nembung jo ali-ali piye? Wah. Jare bisu. Nek wong bisu lho. Jare ali-ali yo mendudingi ngono kan. Apa ya? Duding ora ngerti lho. Aku ngerti karo pe iki. Mending kan ngono jare ali-ali Pak, ngono to. Pasal Pak. Ya ali-ali ngono maksudnya. Lah nombone malah njaluk gelang aku mau yo bisu. Ali-ali itu. Sali nek tak takon Mbah Waluyo tak takon. Nuwun sewu nek apa wong tunanetra nek njaluk rokok ke piye? Wah nek njaluk yo jawil yo ngono kok. Oh heeh. Nek apa wong tunawicara njaluk rokok piye? Ya tapi bisa bakal ditak. Ngono. Iya. Bahasa isyarat. Heeh. Nek wong apa tunarungu? Tunarungu. Nek nembung rokok piye? Jaluk rokok. Ya biasa to iso ngomong mung budak kok. Iya, lah iya. Lah saiki tak takon aku. Heeh. Iki ana tunanetra. Heeh. Karo wong bis apa wong lempoh. Heeh. Sing lempoh ki digendong. Heeh. Sing tunanetra ki nyabrang kali ngene. Ora weruh to ning sing digendong ki weruh. Lah weruh wong adus. Lah kok sing guyu kemekelen sing gendong. Lah, monggo sing gendong ki ra weruh lho kuwi. Ora weruh. Lah, Bro. Kok guyu kemekelen ki ngopo? Sing weruh sing digendong. Ngerti. Monggo sing digendong lho sing weruh. Kok sing gendong sing kemekelen? Mesti ngrasake sesuatu. Jarene iki, jarene aku traveling. Ora sing digendong lenang apa wedok? Lha anu jarene gegere kaya deloki trek. Ayo monggo. Reaksi. Lah ngono apa kok dia apa drijine? Nah, yo kan guyu kemarin saya nyablek-nyablek geger kok lho. Ya Allah. Ora saru no kok kok saru no burung guyu. Ayo nduk tah ayo. Nggih, wonten dawuh. Ono request memanekku. Ngapa kok guyu ki? Lah mbayange sing digendong. Dikolo itik lho, Dek. Oh ala, aku dadi pengen gendong. Coba Mbah, ning nek sing njuk gendong iki ora iso kolo itik. Mosok blas. Ora percaya aku gendongen kok ora guyu kemekelen kok. Iya. Memanekku di bawani. Iya. Ono bawane to? Sepi men iki. Anut. Ono ora. Oh iya, pelok 6. Karo Mbak Ut ya. Heeh. Diatur potensione. Eh, nek sinden profesional ki sikile sing siji maju ngono kuwi. Oh iya to, Dik. Men seru ngene. Nek men seru nek sikile nang pendopo kono. Wah, ya piye. Oh iya aneh. Iki nggo ngatur swara iki. Masa nyindeng kene sikile nang pendopo kono arep mulih dadak golek sikil nang pendopo kono piye? Endi sikilku? Sikil, heeh, mangga. Sayakan
Mbah? Wis ora patek. Wis ra ngoleh itik. Aku ra ngoleh itik malah jeguk biasane. Wis ya, karepmu pokoke. Sing cilik kuwi. Gedhang marai kowe rangen. Lah. Lah wis tau ngeyup nang gedhang watung tak kurgul tak bangan ta lah kok sing duwe iki teko. Aku bu kula ompek gedhang niki liwang sulan sengaki. Kepiye? Mboten apa-apa Pak Dhe, wong niku mencok dipangani munyuk. Berarti ya sing mangani kuwi. Ketoke aku iki dinane iki keprek karo. Ayo karang sing doyan gedhang iki munyuk. Ayo. Munyuk ya men anggen tak selira. Wes tak selira ngagi krasa nek munyuk jengule. Nek munyuk ki nek aku tanggoku wis tau ngingu munyuk buh banget ngono to. Ana wong wedok ayu lewat terus polae ra karuan. Sikile tuh buasok. Kira-kira ya kene mbah nek ngono kuwi. Alah mbuh mesthine munyuk ku ya di perasaan pokoke. Munyuke piye, Mbah? Anggerane wong nek eneng ngerti cewek, heeh. Munyuke iki bereaksi. Reaksine piye, Mbah? Reaksine munyuke. Kene praktek lho. Mau lho, jenengan mau lho. Wah, lah aku kudu munyuk kok. Cinta ya ora kenek. Munyuk kok ngene iki nek ya menek terus. Ora munyuk iki bruk semono. Gorila King Kong. Bruk semene iki nah yo. Tak iki. Tepen sumanding sisihmu. Dari ki bar apa neng rumah sakit wis suarane sik kok ngene. Sik kok ngene apike ya, Mbak. Iki bar koperasi. Koperasi kok koperasi. Nek ngono disuwek. Ora. Bar koperasi ning ora kleru dolalae bener. Lah, bener piye, Mbak? Tonggo kene wong operasi kleru tangan. Tangan iki kleru sing dioperasi iki, tangan iki kleru kiwa kabeh sing dipasang iki. Tadi ni mangan barang ni repot, bar mangan pun jebuk segono cemul no, yo tangan tangan kita ni tangan kiwa, bila jejel ke kleru kok, lah kadang tangan kiwa kok kleru, iya jejel ke nanti. Operasi apa? Operasi plastik. Operasi plastik. Sikil barang iya cok kleru. Kleru ni. Operasi sikil lanang ni kleru dipasangi sikil wedok. Sikil ni apa dua itu bang? Sikil lanang. Beda no, bareng pipis ini sing siji nekok sing siji kenceng ngono kok. Ngono. Ngono. Aduh.
guru ki marai bawa kuwi aku dadi penerik kok gong ngendi ngerti aku. Aku ngemut gula batu jodoh batin. Kok kayak ngemut liyane. Biyen dek cilik ki arep ngemut gula batu tak rewangi ning Wonosari. Halah kok iso. Ngarto kene wong mepe gula batu aku tambir tolah toleh ra ono wong aku jupuk sak jempol. Lah kok katutan tawon ki papat to. Oh, mula dasile ngono kuwi to. Mula saiki abuh. Menyo. Ayo. Ora-ora ditep tawon. Boro-boro ngemut koma. Gak yo rada trik. Nek le abuh kuwi ora mergo ngemut gula batu. Mergo ngopo? Jare iki jenengan dhewe sing cerita. Dhisik cek jaman isih umur apa? 7 sasi. Sampeyan jare nek sehat kon dedekke. Ah sampean didedekke ditinggal ning alas nganti sore lagi diangkat le geret mbokne sampean lho lenyeng kiweng ki kepiye kuwi ceritane? Lah biyen aku ki ya putih kaya sing bonang kuwi. Heeh. Wah, wah iya. Nek jaman aku lahir kuwi ora ana dokter. Onone dukun, lah mbok dukun ki mring karo mbokku. Nek anakmu pengen sehat, Mbok, ki nek jam 09.00 ki PP-ne ora ketang berapa jam. Nggih. Lah tenan giliran di PP ki tinggal ning alas lalira dintas aku. Lah bareng mbokku ning alas kelingan anake. Waduh, aku mepe waluyo le cincin. Terus langsung aku kayal-kayal ning ratani saul saut udu tanganku kok. Lah apa? Ayo lambe iku iku dadi kok. Ya Allah, lambene kecilik wis anu ya sias-sias. Puas-puas mendo marem. Iki-iki anu ya Dek, ora le ning raine Mbah Walya sing kemundure. Ora lambene sing. Iya, karo wong tuwa kok ngrahek-ngrahek gitu. Oh, kleru to Mbah, sing bener napa? Wujud. Ampun. Aja lah. Wah. Ayo. Ayo, mangga. Mong sliramu kang dadi mani engkau.
ampun. Terus sih Mbah, mau wonten dawuh saking Pak Sinten mau sing WA mau le. Jula Juli. Jula Juli. Turene transferan sudah masuk. Oh ya, kono dadi lengkapi. Lo masuk ke rekening Mbah Waluyo lo. Celendro Mas. So, oh iya wis diwalek sampean to, Cok. Men tak kabani. Lho, lha iki nek ora tak kabani Cok Leno iki sak siji. Celendro to kuwi. Ayo Nduk Cahyo. Iki nganggo caping gunung. Komplit. Sing ngaturke berdua. Lha ijes. Kan transferan masuk ke rekening Mbah Waluyo sendiri. Oh, jongko tak naik 15 juga aja. Tenan lho. Iya. 15. Saben bengi mulane kowe iki ora ndek daging. Ya iya men. Ora tau turu wayangan terus. Ha iya. Nyawa Mas kok digawe-gawe kene to, Mas? Kayak-kayak. Ya kan. Yen memajang. Hamong karo. Jan berkibar. Janor. Kune. Ayo gak di banyu keras. Oh guru kena. Mau rasa dijelengke lho. Mempermainkan. Jangan tanya nanti ya. Kok jur ngepal. Guru kena kemen terus. Tak kira konslet arep tak doleki endi to sing on off iki aku. Padunar goleki pijetan ning oleh. Ya, ndek tombol to. Endi kena dipijet. Arep nyambung aku. Pacitan. Kok emosi lho? Syukur. Ya manut sing ngendangi kok diringan kok emosi. Syukur man ramai itu. Syukur gawe cilok kekrek keren. Ora apa-apa dong iki ra landhep kekrek nganggo iki ra apa-apa. Marpoke yo melentrong anggrep. Eh aja disia-sia lho kuwi ana sing kawogan lho kowe. Le maju nganti 5 meter po lho.
Wah, emang kita berakot sisan deh, bos. Sembrono, mempermainkan orang tua kamu ya. Jangan tanya nanti ya, jangan tanya. Oke Pak Guru, kan sudah tahu, gak usah nanya itu. Kamu nanya. Panas oke aja metingkring. Lah ya teke kan urung medun. Oh, teke urung to. Urung. Tak kira ge arep medun bol urung. Ora kenek wektune. Masih ingin di atas. Masih ingin. Jane iki penek. Apa nasudan? Panasudan. Udan panas. Paling-paling gede kamu. Ayo. Aling. Ilatmu kok iso gelo. Selambu. Capek. Pae. Pae wae to. Di tanganmu. Koe wae. Kok ndak kleru nyampluk ager-ager. Ora nggo ager-ager, ora ager-ager. Oh lah kuwi apa kok. Panas sudan, udan panas. Panas-panas sudan. Cabenggo munggah wae munggah wae. Nah. Jenenge melu pipil. Udet. Reni tundet. Aku WA kok. Akeh transaksi yo. Ora tinggal nonton sorot. Yo, jelas-jelas pirang larik wae wong wis rada anu gitu sing penting dipinangkani. Wah iya. Mlayu-mlayu nganggo klambi abang. Ngono kae. Nggih, mlayu-mlayu nganggo klambi abang. Heeh. Mlumpat bethek. Njur mlaku ngetan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ilang ilang. Ben bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi ora bojo kudu. Sik, iki ana saka Sekeng kula berkah. Apa bami depan dapil Wonosari. Nyuwun sesideman nggih wau ampun. Iki Pak Marioto dukun jelok Pacarejo Semanu niku nggih ngersaki sesideman wau ampun. Terus saking Mas Sutek Jakarta nyuwun langgam Gunung Kidul Andayani, katur sedaya warga Gunung Kidul nggih. Saking CV Bang Surya AC semakin sukses. Amin matur sembah nuwun. Nggih, transfer 200 nggih kula. Ya, sip. Wes terus iki. Terus no julah-juli neh. Iya. Tuku ketok nang Banyuwangi aku bengi jaluk isa maya ani. Jaluk apa kuwi? Sirahku mumet jaluk obat sesuk-esuk Pak. Ae oe oe ayang yo. Kono kidul ala ola taun sing ping satu sana. Bolo loro tak dongake kabeh nabung kono kidul sansaya pinun tak dongake bengi iki kabeh para-para sing padha mirsani tak dongake slamet Basuki ora sandang pangan rezeki iki senenge wayang tenan sing sepisan nguri-uri kabudayan sing ping pindho kena kanggo hiburan wayangan nganggo tuntunan lan tatan
Gunung Kidul masyarakat iso mesem guyu. Ayo dulur kabeh padha piyantu supaya bubes masan saya prahayu. Iki bengi yo padha tetunggu nongkersane Gusti Allah kang maha kuwasa. Moga pinaringan sabar raharjo iso jaga sanak dulur kabeh lan keluarga. Apa meneh sing dadi pegawe tak dongake mundhak pangkat uga mundhak alah bayarane ning aja lali kuwi sedekah. Jan dadi pak tani jam 5 esok dulur lah kudu tani gawa pacul kranjang arit ora lali nandur palawija uga nandur pari. Oh, tani dadi tani kuwi pancen rekoso nyambut gawe nutup nganti sedino urung leran kirimane urung teko nandur pari uga nandur palawija gak nek tabu ya. Nadyan pon niki ora ngerti lho ya gane basdaki saiki kendir kabeh. Lho iki ora kentir, Mbah. Oh, pekok. Iki kerawitan underground mulane ya. Oh. Mulane. Ya, wis pokoke sing penting do rukun kabeh. Jumbuh karo logo utawa jumbuh karo semboyan ulang tahun Gunung Kidul sih kinasih ning sesami. Mulane ora kena do benci-bencian, ora kena do sengit-sengitan, ora kena do tukar padu. Sing wis gebat cetak utangi, aku rasah nyaur kowe meneng wae ya. Utang iku dunia utang. Ikhlas wong sing utang wis sabar kok sing diutangi ngoncet. Kepiye to kok iki? Lah wong sing utang wis sabar kok sing diutangi iki mbledhek. Lah ya wajar kok ya. Kudune iki jenengan sing kelingan bumdes, Ma. Bumdes, Ma. Dengan menyalurkan dana. Nggih. Dinggo masyarakat sing miskin. Ning kabeh mau ana tanggung jawabe kudu balik ke renteng. Gue tanggung renteng. Tegese upamane gue dadi kepalane kelompok gue. Gue ngopeni anak buahmu. Kudu nyicil ben wulane. Lah ning aku kang berwulan ki malah mangan timun. Lah aku gue ngredah darah tinggi kula anak buahku ki darah nyur kabeh lho. Masak kabeh. Cilaka. Nih ya moga-moga pendang lancar kali sing sampe kula ngerboko. Bum Desma Gunung Kidul. Desma mugi-mugi barokai nggih Pak. Amin. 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 Kanggo keluarga lan kanggo masyarakat sing kurang mampu. Ora mampu. Ha iya mampu. Monggo. Nadyan semono wendo e monggo ndak. Ayo. Nadyan wadon sarta. Langsung diundang terima. Kimpo
sampun. Bon di pinangkani. Pak ingkang sampun WA kalau mau. Iki jila-jili komplit. Iki mbengiki anu, anu ne sapa? Anu. Ya gandeng ngiki ngene Mbah Waloyo. Nggih. Iki gandeng mengiki ya nggawa penari gambyong. Ya sinden iki salah siji ana sing ahli dalam nari gambyong. Benerane heeh beksa gambyong menika kersane apa? Nggo ngendhokke otot-otot. Oh iya. Ana Mbak Okta kersane beksa gambyong Pareanom. Oh iya. Langsung kemawon Mbak Ut kalian Mbah Waloyo saged lenggah rumiyin. Yes. Niku diunjuk sing pun cemawis teng riku. Iya, wedang. Maka mago Mas Soki dibukani bunange Mas Soki.
nuwun Mbak Okta ampun kepareng mbeksa gambyong pare anom. Iya. Ayo iki bintang tamu ayo do ngadeg ayo bintang tamu do ngadeg ayo. Dan nonton pesona ya Mbak. Terwangku iki iki gambyong iki nek cara jaman biyen ana ketoprakno ekstra iki dhisik dhewe gambyong. Heeh. Mm-hmm. Nek jaman biyen iki pangkur. Dadi letih iki mlaku mandeg sak kenongan mlaku mandeg. Heeh to Mas Roni biyen. Ana sing ngene iki barang entak ndun tang ndun tang tang tang. Niki tak den. Niki tak den. Ndun. Kok nek penarine kaya ngene aku gak nonton. Wah nek aku mbiyen gambyong aku tenan anggur aku metu nang kono nggawa rokok, kono nggawa jadah, kono nggawa gedang, kono nggawa cemplon. Nek yo di kakek jenengan, caoske. Didol lah bakul. Tak kira ki langsung bibi. Nggih. Nggih mbengi iki yo dirawuhi karo kanca-kanca dalang. Matur nuwun. Mas Sugeng rawuh. Kang Masku Mas Gilang Hanansah lenggahno kene karo Mas Septian Dwi. Ya iki penatah ampuh, Mbah. Pokoknya angger wayang ki ana logo persene ya kuwi wis wayang sabet ayo cetha ayo iki dalem niki wae wonten WA mlebet nggih infonya karyawan karyawati BU Bumdesma Desma itu ada 600 orang. Wah. Hadir di sini tadi ya Segunung Kidul. Okay. Terus request lagu, nyuwun lagu Podang Kuning. Oh. Okay. Wah. Niki nggih enten ingkang ngrasakaken Podang Kuning. Arek kono sisan tadi sisi. Wah, wow, nggih wonten ning lali aku sing ngendi ngene. Iya. Lah sing arep disendikane sing ndi, sing kepiye sapa? Iya, kalau Bima kalau. Ayo iki mau yo mumpung iki larasane isih pelok. Iya, iki rencang kula saking apa Kyai Gedang Sari mriko ajeng apa dono swara iki. Oh, okay. Sinden lenang, iki wong lenang ning iso nyuwara wedok. Piantune apa jaler ning iso nyuwara wedok ora ampun. Ayo. Penjane Mas Kevin ning bengi iki wis kepareng lungguh nang kene kersane maju jumeneng ana nggon panggung kene ya takon duet karo Mega. Oh ya. Oh ya. Mas Kevin asmane iki. Heeh, iki ning kono ya. Ayo Mas di sepoti Mas, metaraman Mas. Tak kira terke iki nggawa gamelan saya adoh saya adoh saya adoh trane ngatret atret mundur meneh. Ha iya. Wah tak wah. Iki iki ta wes telu kok ngerti kono sebulane mak jedil saka kene. Ha iya saka kene kok ya. Ha iya. Wilujeng nggih. Wilujeng dalu Mas Kevin. Sugeng dalu Mas Dan. Lan jewa. Kelas pinten to sampean iki jane? Kelas 3. Wo lah padha aku berarti lulusan tahun iki. SMP. Sing sing kok e omongan kuwi ya wis wedok sing kok e lho. Ayo. Oh yo. Wis ketitik ya, Mbah ya. Ayo apa empan papan kaya nek nalikane buka panggung iki sing digawa sinden. Ha iya. Terangane sing iso jengki iku ra meng pit. Sepule? Lah wis wong barang iki iso jengki. Lah ora lanang ra wedok ra jengki. Daleme pundi Mas Kevin? Patok. Oh, patok tak kira Gedang Sari kaya. Iya. Sebenarnya patok. Iya. Penate gabung kalian Mas Yusuf Tereng. Tereng. Oh, Tereng. Nembe niki alhamdulillah. Tereng. Melu ngregeke. Tereng. Iya. Tereng. Iki apa tembange, Mas? Jeneng napa, Mas? Waduh. Ya ning Tawang. Oh, nggih. Ya men dibawani karo adine Mega. Oh, iya. Heeh. Heeh. Apa ide lu gue udah nonton ini? Jangan ngerasa, jangan melu. Kini nggak tuaan kan? Karena men singi urung iso diuncai cara mandinya. Apa ide sing wis meh tukul? Ya, ayo di Mega di Bawani. Ya.
Mas Kevin. Ayo nduk Kevin. Jajal. Le kok nduk piye ta Mas? Le kok nduk. Suarane beda ya nduk. Nengang koso luwes tenan ya. Iya. Iki nek bawa suarane wedok niku nek watuk ya tetep lanang. Nah, saking pundi Mas? Saking mriko wau. Saking mriko wau. Ya iya. Piye Pol? Iki selerane semplok ya ngene iki ya. Suntakan ke tane reki kek kowe mbak piye mbak piye to mbak iya men wedok tenan ayo mbas swanten lanang nggih mboten napa-napa kan kolep janji kueling sumadha sing tias ing son Mas Kevin letono dehem lah kalau ya pengen krungu dehem Nimas ningson prasapa Mas, Mbak, Mas. Lagi wedi. Wedi opo? Ora apa-apa wong iki mung bawane nang padange. Padiang. Ayo men wedok. Iya. Ayo Mas, apa Mas Kevin? Iya. Mbak. Yeah.
nyuwun Mbah Kaloyo nek ngeten iki. Ya wis pokoke apik. Nek nari apa nek nakoni marem apa ora ki aja Mbah Waloyo. Lah pripun? Semplok kan lho takon ngono piye. Pripun Mas semplok? Mah di nganu. Wis marai ngithik lek. Iya. SMP-ne pundi, Mas? SMP Negeri 4. Alah kowe itu, kowe itu tak takon mung yo tau kepethuk. Nanti. Ayo dhisik kae wayangan awan-awan kae ra yo. Mas iki sing ketemu. Iya. Yen ning atawang ana. Wih, wih, birahi. Semua birahi. Sidaneng cikalane cara marute kambil. Ha iya. Nggih. Matur nuwun Mas Kevin. Mas Kevin. Iki ana bagiane, Mas. Ya wis aja didelok. Jumlahe sing penting entuk bensin pirang liter. Heeh. Amin nggih. Matur nuwun. Ha iya. Alon-alon Mas Kevin nggih. Monggo Mbak Cange. Ayo bintang tamu ku ayo dong ngaten ayo. Sampeyan mau ngemati ra? Ngemake. Mas Kevin wae lho. Heeh. Lah iya, sikile utak otik jebul lho. Nek suarane cilik ngono ngene dikempit. Lah iya. Gara-gara ngger suara gedhe iki rada begagah ngene. Iya. Suara cilik iki rada ngene. Ha iya. Wis ana. Aset Gunung Kidul lho, patok lho. Wis pokoke
sesok dandak ke gelungan. Kok gelungan tuh mbak Yora? Loro. Oh loro? Ngarep buri. Ngaingi. Macae yo kakung. Ngaingi mimin apri. Macae kakung rapopo. Ora saing-saingan. Sing penting iki wis apik ngono wae lah. Iya. Lho nek justru iki sing apa iso wong-wong padha salut ki nek apa macake kakung ning suarane iso nyuara wedok. Lah nek macak putri nyuara wedok engko genah cetro nek oh kuwi banci ngono. Oh. Nah iki sing marai salut ki wong kakung ning iso nyuara wedok. Ah kuwi. Oh ya nek ngono ya ngono wae lek. Lah. Ayo mbak, gue gak ya. Tak atur ke podang kuning ya mbak? Gue, ini gimana? Gue, bumdes mah ini. Podang kuning, ayo. Di kancan nih kali, Sinten? Derek Mawon. Oh iya. Di kancan Mbak Saras. Men... Mbak Saras. Ayo. Duk, ayo ngantuk ini kancan nih. Mbak Uut. Ayo, kancan-kancan, seperti itu. Kayak ngaguk, gak ada apa-apa. Oh iya, bisa rasa situ deng. Rasa seperti. Ayo. So, rasa seperti kayak tetep. Malah harap atret. Ayo. Tak kira kan Bali Ninggo ora sida. Nah iya. Ya. Heeh, di nganggo bawa. Oh iya iki. Ya ene kok limbukan tekan setengah telu. Oh iya. Heeh, nanana. Nadyan wujud temung paksi. Arepa rupane meng manuk. Ya, tak jelaske. Oh, jenengan sik jelaske. Di translate temen. Ya yo. Akalitalene. Bima. Pra. Manuk wis ana nalani katresnan. Alus manis tur merati. Manuke alus legi nyenengke. Ngawe legi ora. Aroma manis yo ora. Nun sewu kanca-kanca, iki kula ngaturke apa? Pamit masrone ajeng becikke rasa. Oh. Sopo? Ora. Monggo masrone menawi badhe. Diganti Mas Rus. Ngudang putra monggo. Oh, loro ya. Wo diganti. Kon? Mas Rus basi apa? Oh, jen. Penghinaan lho. Ini Mas Rus banpi. Mas Rus banpit. Mas sewingkan pula bro tekan ngendi goleki si podang jenar ipa bunga eng a ti nyanding bisa dadi tombo ayo ayo petis manis Terima kasih.
sempak anu kompak kan gitu. Wah, semangat. Semangat. Kompak. Yeah. Langge iki wis sampun Mas Masda. Wis setengah siji iki sing ana siji saka pamundhutane saka Bumdes Mas sing urung tak pinangkani. Mengko tak pirangkanane nek goro-goro. Nggih, ben kripik gedang kripik telo. Nyidek dang dumrata. Padha gorengane. Nggih. Monggo pun lajengaken. Matur nuwun. Ndapiin mangke minggah. Nggih. Napa dugi goro-goro? Nggih, teng griya kula mangke. Monggo. Matur nuwun Mbah Waluya kalian Mbak Uut, mugi kathah kelajuk ing ngatur kula anggenipun gujekan nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kondur mugi-mugi rahayu lejeng dugi salemipun piyambak-piyambak. Amin. Monggo semangat selalu tresna tinresnan Gunung Kidul sansaya pinunjul. Amin. Monggo. Matur sembah nuwun. Ayo Pak mundur sik lakon ayo ayo. Matur sembah nuwun. Endi catetane mau? Goleki catetane alhamdulillah nggih nyuwun pangapunten nek petruk le medal pun jam semanten . Wah ya. Ora apa-apa cenyahane iki wayah-wayah. Hae kok dulunga dhewe-dhewe ta iki. Ya gentenan to ya wah jan. Aku ngonek-ngonek nih selendang biru rano sing ngempul. Oh iya, matur sembah nuwun nih derek mangayu bagi awet sampun kelampah. Wah wis rano wong, wah wis iso oke sing, wah iso nih satu swiono alhamdulillah. Awet sampun kalaksanan nih gimana kau launching badan usaha milik kelurahan bersama utawi BUM desa bersama matur sembah nuwun sekabupaten Gunung Kidul . Enggang bahkan kulo namung derek jurung mamuji kemawon jurung mamuji mugi-mugi sedaya menika kulo wau saged migunani tumrap sedaya warga masyarakat ing sak Gunung Kidul ndayani tuwin saged memfasilitasi sedaya kemawon ingkang betahaken lan saged dadosaken berkah barokah kagem warga masyarakat kalian BUMDES matur sembah nuwun cekal semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki sowan Semir kae sajak ana wigati matur nuwun iki urung apa-apa kok wis arep tunjung. Matur nuwun. Ning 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 nong nong nong. Sapa kae sing nabung kae? Wah, Adipati Ayah Griwa. Iya. Heeh, iki arep tak kenalke Yoga, ya mbok menawa warga kene wis padha priksa karang yo. Yoga-yoga kuwi isobane turut TBG. Turut TBG nggon gudang kuwi lho nggon kabel-kabel. Ngrikiti kabel. Ha. Wis. Ah, wis
Anak gue wis genah wong kowe pengurus kene kok ya. Wis ora tak kenalne. Sing ngempol kae mbok menawa arang-arang sowan mrene ning TBG ya karang ya. Kae piyayi Mrebah Sendang Tirta. Mbok menawa iki. Wong Ngayogyakarta. Terus kae sing lagi teko iki Mas Pinto. Piyai Nusa Kambangan. Iya. Iki sakrep rencana pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh, terus mburi warna warna oranye ngelu, terus mburine tahanan bojo ngono. Saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan. Sesuk arah koordinasi ya. Porsan iso kok kabeh wis pokoke. Kadep tos maku nyawang sendang biru. Yoga, ayo apa? Yoga ki anggrek kompak. Anyelai, nek ki mul lakon ngono, anyelai. Kowe ki pol nek men arep apal larasan, kuwi gender kuwi pok lebur terus pok ombe, engko mendarah daging larasan. Dadi metode pondok nek arep ngapalke Quran ngono kae utawa tulisan bacaan tertentu engko diobong terus diunjuk engko iso apal nyelaki monggo Mbak Anggi kasep apa kajengipun apa kajenge kayune kersanipun Mas Roni kersane seneng. Hai. Oh iya monggo Mas Mas monggo Mbak Ron apa Mbak Anggi. Iya Mbak Anggi napa Mas Ron? Jenengan Mbak Anggi to. Pol menengo kowe-kowe ditunggoki bojomu ora. Ojo, ojo kompak men lho. Men Mas Ron iki salah tingkah. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Hari ditunggoki kangkangku ngunut Mas Gilang iki engko tak kon mrono tak kon live TikTok malah dipenelengi aku ora tekan mung cendhek badan setiamu ora tekan badan setiamu. Selendang biru, iki ana sing gawa buntut barang iki ta cah. Mangga Mbak Anggi langsung di apa masukke srepek. Tetep penuh janjimu.
nyebuk seorang ngabur. Ya ben. Sing nyesek aku sing nyebuk ya aku. Oh ya. Reking pokoke. Iki mengko to, Reng? Apa? Rencana. Iya. Ya ora mung rencana, iki mengko bakal kasembadan. Nalikane wis songo karo menyura. Ayo. Demong iki cepete kaya kenong. Oh ya. Dadi sampah songo kae tok tok dulek ne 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 no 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 ne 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 Aya wis pokoke men ngantile nyarani nganti kaya wong apa epilepsi. Iya. Aku seneng nek ngelarani wong kuwi. Ya ora apa-apa. Ya ora mung mergo sekedar sia-sia iki ora. Ning wong kono kuwi aku ki ditinggalane ning kono. Aya. Ki urung dibalekke. Ayo dadi ya le nyaur ngono-ngono kuwi. Aya. Njojok kaget. Aya ora apa. Kula nuwun ndra. Monggo wis jan wis. Ayo karang nek wis sesuk-sesukan ngene iki yo karang usume ketiga. Ha iya, mukane adem. Ha iya. Yo ora mokal kok. Yo ora mokal ora ora aneh. Iya. Karang ngene ketiga iki jan adem tenan iya apa? Sinden-sinden dedit-dedit nguyu. Ha iya. Ngapa Bima ya yo. Eh, utuh ding. Kakangne Bima kok kae. Ha iya. Iki mangun apa mundutan? Apa? Pelok larase. Oh iya. Panyuwunan. Oh iya. Iki panyuwunan. Ha iya. Saka iki lho sing gawe keprakku iki. Oh iya. Mas Dewa Agung. Heeh, Dewa Agung. Iwang Pikulun Bethara Dewa Agung. Oh iya. Mas Dewa Agung. Iki si piyayine nonton mriksani streaming. Ha iya, sinambi ngopi. Heeh. Aja le. Heeh, iki aku wis rada suwe sawetara ora ngrungokke suarane Mega. Oh ya, kon nembang apa? Ya tak kon nembang apa dek iki Star Quest. Wo Quest Star. King of Nguji Wit. Ya nek wedok iki Queen. Wo ya. Ya rajane nguji wit anu nguji wat. Oh ya. Ayo ngadeg. Ndung mendung. Kok sagleme dhewe ndang ndung ndang ndung. Ayo nek tak celuk Mega malah mendeli. Ha iya. Wah, ndadak ngedruk bumi. Ha iya. Ayo widayane ngono. Nggih ngaturaken wilujeng Enjang Mas Dan. Eh? Wilujeng Enjang Mas Dan. Oh ya rada ora krungu. Lha kowe muni Mas Dan meng tobatin. Ya ora. Yo. Pagi juga, Dedek. Ah iya. Heeh. Are nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to Pak jare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom kuwi ya ngono kuwi. Ha iya. Ngrasa tuwa wae. Ben aku wis luka kene iki tuwa. Yanto wae Yanti jan. Iki nguji wat. Oh iya. Ngagem bawan apa mboten. Kaya nganggo mendendri ber. Ha iya. Iki si ber ndelok ora iki takon ndelok streaming. Ha iya. Siber wingi ngejak aku nyate. Ayo ya karo si kakangku Hanan kuwi. Ha iya. Siber niku sinten ta mantar? Eh? Mantar. Siber kae kowe wah kowe sok ora ndelok TikTok kowe wah pae to. Ora aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngono ta. Ya piye ta? Aja ngono ta, iki nang nggon tempat umum. Lah terus? Yang kok bae nek nang mburi. Lho. Gak bahaya ta? Aku nak krungu wong muni lho gak bahaya ngono ki tak saduk lambene. Ayo karo ora. Ayo berdi bawani. Ya. Dani Mas Mustika. Ning juang. Ning wang. Ning wang.
buang kenteti ditembak. Ya ora apa, ngomong ngene iki to. Kuwi dhisik tau kuwi karang wong ya wong iki nek jahil tur nakal. Kaya dalange to. Ora. Dia nabuh kendang. Terus mik kendang ngono kuwi dienggono berarti perwang kuwi. Tukang ngeson bu, opo nyeni. Nyeni dendri ber. Ayo ke arah malah kene iki ngenteni kan. Mami ra sape ati tu iya, yeah, apa rak to dangdut ke apa rak to langgam ke? DJ. Pas. Rasisan metal. Halo Bima. Wah. Oh itu kakak. Eh, ora turu to kowe? Woyai. Ana ngono wae ya. Wis jasan urung kowe? Wis jasan urung. Jaluk kak, ngono lho. Nah. Ya nyang, ku jajan ya. Nyang ki. Ya rene. Ranting, ranting. Ayo saiki to yo. Nek mengko wae dienggo aku lho. Bimo e. Nah iki lho. Ah. Salaman sik karo oh ya wis kono. Aya. Ayo metal blab blab kunci mati. Thank you.
bapaknya pisang geni ki apik tenan. Lho kok lahirnya pisang geni piye ta? Bayi tabung. Jenengan ki pun rampet le ujian lho, Mas. Wes, lah kok piye? Oh, ganti aku ngono lho, Mas. Ya syukur. Semangat ya ujiane, ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kendu. Mulane kok aja tancep kayane aja esuk-esuk aku ujiane. Eh saiki iki to. Oh ya wis. Iya. Wis kek bar iki kek kowe kek tunjung. Tunjung ning panjang. Karena kancamu. Arep paingan. Kakak, ndi wong e kek? Iki malah paing. Kesana pun aku sing semangat lo ujiane kowe sinau rong ora. Lah iki lho nggo nganu soal lo wis tak garap. Endi ora? Ora ndelok, ora ndelok. Salah kowe. Ora ngono sok ngawur kok reti salah ora piye. Oh, salah. Oh iki kok gampang iki. Heeh. Gampang. Iki digowo nggo kepean. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Ripan. Aku ingin garap bahasa Inggris gak mau kepean, gak? Tenang nih, gak garap IPA gak mau kepean. Kok gak mau kepean biar? Bahasa Indonesia gak mau kepean. Tadi A, B, C, aku tak tulis mereka kan soalnya harus tahu digarap. Lelel. Oke, kameranya nyoteng. Nek aku guru nih tak tahu nggak, ke? Ba. Yo coteng ketuan gak ingin gak ya? Lelel nek aku guru nih kan iso ketemu terus. Oh iya. Tidak tahu nggak? Yo. Ben suwe. Wah, lek surawan. Iki lagu nggo jenengan ya, Lek. Sampun, Mas Dam. Matur nuwun. Heeh. Gek lungguh, awas. Awas, awas. Ayo, kuwi urung puas lho kowe. Apa? Mergane sing ngedram isih ndek utang karo kowe. Iya. Tagihan lek. Wah, kowe syukur ora ditagih. Ayo, ayo sowan Bapak. Iki Mbak Yoga urung nembang ki. Ora ngono. Iki bukan soal siapa-siapa yang belum nembang. Jadi belum nek Mas Indra peka. Ayo. Dek sayang aku kok. Anjur arep dadi semplok to kowe. Ora ngono. Ayo. Caneng, caneng naloko kati langit kong. Oh,
sawasnya semati wong mung kweng pacrapakan mung kweng pacrapakan wani ane ngaliani ngali pong madaring sasangka pripun Gus.